Lho, uang to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembang kenal Indra Soko. Perumahan indah, perumahan. Aku Prabu Astra Jingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Waduh mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arep ya kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lereken sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewara Sri Kandi. Prabu Astra Jingga babar kilurah bakong. Aduh! Pak Bagong, yang ngatur lagi panuan ya Bagong. Aman Riki. Hi. Oh, Bagong. Aku jalo ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili satu menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis de bojo sikil papat kurang apa? Ora sinuwun. Punten kok nger kula sampun ndodo ing ngalematan. Mboten nginten bilih keng Mbah Yaksa menika bapa menemban Durna. Oh inggih, inggih. Lah kersanipun, jantosipun lawan badhe madosaken sederek satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun Wara Sri Kandi. Lho, mangrumiyin. Wara Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna ilmu Wara Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong-nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Pak. Aja, Pak. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa menemban Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah. Bapa Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun mboten sae. Oh inggih, inggih ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, iya Bagong, pusaka pasopatipun kondur menyang endi? Nih dipun beto kula. Lho. Mbok gawa nggih, balekno nang Madukara. Nggih mengke kula konduraken. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.